ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Salat saya tingatoki tidak mungkar maghrib lan ngisak jangkepe prayogane ditambah salat sunahe tindak mungkar maghrib lanang ngisak jangkepe prayogane ditambah salat sunahe gandos nggih ngaturaken nuwun Bapak
Karang kates bendungan wewengkon Malang kinclong banyu ning gugah kenangan saben liwat tumuju ing brang wetan loto metes atiku trataban lenggah jejer sun elus rikmani kuran lawas minangka dadi kasure catur netra laras tembang asmara sumiliring angin gugah rasa Gaya eling karang kates iki kowe ora grewes karang kates hingga tresno aku kowe nate sumpah prastya ilang muspra saiki pamit tega nyulayani janji swara ati mung tansah ngenteni karang kates hingga tresno kang sejati hey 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 ya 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 urwo laras masuk karang kates bendungan wewengkon Malang kinclong banyu ning Pripun Mas Marmo? Mboten nambah ta Mas Salim, monggo nambah. Oh, ngaten nggih. Nggih ditambahi ben aja ganjil. Ngoten Mbah to. Nggih no. Nggih, kula diajari antepe ati nggih. Antepe ati. Sabar bos. Jane sing duwe Mbah Sugeng niki, tapi kula jaluk Mbah nggih.
wis dadi antek ati nganti kapan mung tansah tak enteni aku wis kebacut tresno ya mung sliramu katon ana ing mata bangira bisa turu bayang aku wis mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane ya mung sliramu pengen weruh dheweke sapa bisa aku nyanding sliramu duh wong ayu sing dadi pepujanku tulung ana rasa kangen atiku nganggo esem manis sing tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu wis gelem nambani sing tak suwun rina wangi dadi tamba larane ati iki Hey, yeah. Hey, Iya, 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 wis dadi anteping ati nganti kapan mung tansah tak enteni aku wis kebacut tresno mung sliramu katon ana yen bangira bisa turu bayang aku mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane ya mung sliramu pengen weruh dheweke aku nyanding sliramu wong ayu sing dadi pepujanku tulung ana rasa kangen atiku nganggo esem manis sing tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu wis gelem abadi kita kulon rina wengi dadi tamba larang atiku iki nggih matur suwun Mbah Darto nggih Puji, kirang langkung nggih, nggih. ngapunten Sami-sami nggih. Pripun Mas Puji? Kula wau mboten siosne sisi sedeman, sing kula sidakne niki wau.
Dudu kadang yen mati aku melu kelangan banyak sinawang gawe bimbang opo gelem tajak urip bebarengan Kula niki prawan tuwa umur kula 35 napa mboten kaduwung keton buri saking gunung kula anake wong tani najan sira wong gunung enang-enong aku sakum bocah bareng matun najan sira wis dadi prawan tuwa aku sakum macul nandur telo Boten nyana, boten ngira prawan tuwa dilamar jejaka kula malih nggih Kang Mas ampun citra kula pinjang pun diijalke wong Urwolas. dudu sana dudu kadang yen mati aku melu kelangan banyak abang semrawang gawe bimbang opo gelem tajak urip bebarengan najan sira wong gunung enang-enang aku sakum bocah bareng matun najan sira wis dadi kawan tuwa aku sakum macul nandur telo Nggih, ngaturaken sampun keparang atur perawan tuanipun. Bebide pamundhut sang lumantar serat nawala te seratan dereng kala teraken rumiyin. Langkung rumiyin pangapunten. Monggo, Mbak Min, engko dijogeti mengke kowe wangi. Jung ceri baloran dening kalopo
Nujit sajroning ati apa bebas tenku iki banyu mata awet tondo amimbuhi ana longso mapan ing pinggiring desa isih melu mrek wong tuwa katon apa dek biyene tresno iki dipisahne kowe kena tega aku rungokno tangis anakmu saben wanci tengah wengi sambat jerit ati iki apa mergo mlarat bondo tega ninggal janji prastya nurut marang wong tuamu dipisahne marang aku yo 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 Purwo Laras Reno cet sajroning ati apa babas aku iki banyu mata awet tondo amimbuhi ana longso mapan ning pinggire desa isih melu mrek wong tuwa katon apa dene tresno iki dipisahne kowe kena tega aku rumana tangis anakmu saben wanci tengah wengi sambat jerit ati iki ngempos sik Pak Mo rada menggeh-menggeh Rodok menggeh-menggeh. apa mergo mlarat bondo tega ninggal jadi prastya nurut marang wong tuamu dipisahne karo aku biasane niku tresno tasik seneng neng tiang sepah mboten remen dipisahne dadine rondo gantungan Oh, nggo nggih. mandhap rondo gantungan Rondo gantungan ugi kula ngirimaken Mbak Susi ingkang wonten warung. oh nggih dipun kintenaken dhateng Mas Basuki Warung Selamat mendengarkan Mama. yo yo yo
Nuwun wedalipun Pak Marmo, mugi sugeng makarya manggih rahayu wilujeng. Amin. Nggih sanajengipun suka panisuka dipun lajengaken menika wonten pamundutan saking nyanipun Karang Taruna wonten kopi jahe Tresna bojone wong angka 3 Semaya Lor. Monggo dipun aturaken Semaya Lor mandhapipun kopi jahe minangkani pamundhut saking nyanipun Karang Taruna. Monggo. janji aja tansah semoyo lan larane ati mangu-mangu kaya ati bingung mbok aja gawe gelo lan larane ati
ana desa kene kowe tak tukoke omah saisine kowe apa-apa wae Latihan sesideman lawas kita wujudke Monggo. Tirta wantayamu Gunendra Gunes Rata Runa Iman iman sapa sing ora kedanan mripate lalak blalak awe awe anggo kaatilan aku ing anyawang esem lan goyomu sayangi anakku loro weduda kono prawan kembang desa apa bisa keturutan ngomong putra urip bebarengan aku kelingan kedanan prawan ibarate padha gayo lintang karewangi pati geni pamriye karo ben lolo atine aku ora bakal rapi mong sliramu kenyata openi Iya iya Sapa sing ora kesanan mripate blala blala gawe anggo karasa lan nanggung ing anyawang esep guyumu sayangi anakku loro tuwa ana prawan kembang desa turutan momong putra urip bebarengan aku kedanan rino wangi muktan sakelingan kedanan prawan ibarate
kodhong gayo lintang. Hae. Aku iki dipateni baju mati. Kok diuripin neh. Tak rewangi pati kening Iya. pabriye Iya. karepen kula atine Iya iya iya. Iya iya iya. ora bakar rapi mung sliramu kena tak enteni. Tergantung. Nggih matur suwun. Nggih, matur suwun Mas Jonat. Sampun ngataken. Nggih. Tring rata garwa risang janan jaya. Den penahayit Monggo pasukan joget. lalila lila lila sabarang ayu sambrana esok Awan ning omah wis ora krasan keluyuran nang goleki sing tak sayang mubeng-mubeng mideranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman-eman yen nganti liya kang nyayang gleang-gleang tak sawang mencoke ngepang kekancangan tarindhe sangka katungwan sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan elok kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning ngagawe pikirku pusing seret tireng tak sawang tambah manise eba bunga yen lakon nyanding slirane ora bakal atiku kekiwong liyan yen si podang ngandutut ati kepranan ora mendok atiku tansaya ndatra tak sranani suntikan kulute bendong gedang-gedang go payungan udan deres andong katresnan banyune tes neng bibitku kok usap nganggo driciku pupus gedang omah lawa saya suwe mas bakar dadi ambang berdua ning angkasa lunga tanpa ninggal asma pupus gedang saya laras maneman-eman garing dadi laras tresnaku ora kok gagas maneman-eman ilang apa tilas saiki nang endi manggonmu aku lali marang asmamu yen jodoh sawut dalane ugi Gusti
Bapak
Sampun kepareng paripurna, mbok bilih wonten tamu nggih, mbok bilih wonten tamu saking Budak Sajak, mbok bilih wonten mangke kula aturi jumeneng ngaten kawon nggih. Soale rada ulap ya ora ketok ya ning kene. Bapak pun sibu kula mboten purun najan ayu sisane si tukang bonang kula mboten purun Ibu. Suwek dadi limo senajan tuwek aku yo trima. Ya ngono Mas, ya ngono. Mane man. Jarwe ngejar mo jarwe. Hey ae. Kon setan cipok. Suwek dadi telu. Nadyan tuwek Mas aku ya melu. Ya ngono. Jandes luwes sak solahe. Arek-arek pantawe mabar. Salali-lali lo Mas. Kapile sing gedhe dhuwur. Suwek dadi enem. Nadyan elek Mas. Aku ya gelem. Ya ngono. Ya ngono. Haji, sakmenika langsung kula tamu nggih. Ngaturaken nggih panuwun pakurmatan
Nggih, Pak Kehormatan tamu. Kunjuk dipun panjenengan Bopo Darmono ti Mas Mat Darmono saking Madiun. Keparengan jeung sasana palenggahan nggih tumuju sang sasana panglipur Mas Darmono. Semonggo. Jos kekek katung walang kekek mencok nang lurung kek napa sakne napa Mas Darwolo Podang kuning. podang kuning Ya. asik hei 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 ayo saya nyanyi Mas Gonot, ayo Mas Gonot, hei podang kuning, ayo podang kuning, hei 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 ya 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 Purwo laras esok awan neng omah wis ora krasahan keluyuran nang goleki sing tak sayang mobang-mobang amit teranggon ku goleki ora krasa esuk awahan nganti bengi oper yo Maning pancen nganti liya kagayaan. Reyang-reyang tak sawang pencok neng epang. Kegancangan tak rindik saka ngadoyan. Sarwing ngoceh dheweke ngale pencokan. elo kaya tak suwun mbok aja ngece podang kuning nangis atiku komeng seret ireng tak suwun tambah manis ipo bunga yen lakon nyanding dirane
kopi jahe ya. Pangapunten Rama. Sik. Pangapunten. Hop. Pak RT ini sampun rawuh. Iki lho. Hop. Kenapa? Langsung ne mawon ngoten no. Nggih. Monggo. Wancine wis surup Suraya sisih wetan padang sesulae rembulan katon dadari nuruti senenge ati lunga ing karang pradesan padha sanja ana warung kopi amang ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora blonjo senadyan kopi sacikir nanging bisa madangke pikir yen ora ngombe sak sore awake katon lantarke wis misuwur kopi jahe rasa enak seger lan mangkleke adame marem ning ati ayo kanca ngunjuk kopi jahe yo Purwalaras. Devika Audio System ye. Wancine wis wetan padang sumbilae rembulane wis dadari nuruti senenge ati Bunga ana
blas yang diucapke.